bolone jaki. Tekok pitik jarene, Mbah. Nek suti. Wah, nek pitik. Nah, nek kono. Oh, lah wong ini endi? Oh, ning alas kok ya. Oh, Jam 12 mulai, Bang. mbuh. Ngetono kangkunge Mbah Mi kuwi kok kabeh malah. Tuh, anu. Kang aku tugelan. Heeh. Nek tugelan iki kok kali malah akeh. Kuwi tuku kok. Lho, Mbah, turu padahal iki, Mbah. Turu. Pak kuwi ame tekok pitik nggone sapa mbok disuti jare. Tekok pitik mbok disuti duwe ora? Cilik-cilik ngono. Sing biasa adelan ngono nek. Kok ning kandang? Atake ngoni ning kandang Mas. Wis gawe Pitik kandang. pitik Mbah. Pitik. Pitik apa? Babon cagu. Pitik cilik eno. Cilik wae. Nek arep didol. Tono jengklong kebati, Mbah. Jengklong akeh. Ngadem kok Mbah kita iki ning ngene iki. Iya lah belone harga kok ning kono kuwi kok. Ya, Mbah. Heeh, anggon aku ya dadi siji tok, Mbah. Ya Allah, Pak. Sikil, Pak. Ya kan malah ilang rematikku kok ya. Wong nek sering jalan. Lho, lho, mbok disusi mini-mini iki lho. Ayo, nek gelem sering jalan, iku apa enak. Nek gak pernah mlaku jalan ya loyo nang awak. Wong enek jarene Mbah Bibi. Coba. Kita mentelusuri Nek aku gak nggodit, Pak. sebuah perkampungan perdesaan. Beginilah kondisi perdesaan di lereng Gunung Lawu, guys. Suasana di siang hari, pemandangan indah, sejuk, damai, adem. Ini tempatnya begini ya. Iya, wong enek tenan. Hah? Wong enek tenan. Jam 12 masa udah mulai ya? Jam 12 mulai lagi kandangnya oke nih kayaknya loh. Suti. Iya ora mulai kok. Tidak ngelacen wong ya. Jam 12 udah mulai masa ya? Lho, oke nggak cilik-cilik ngene kuwi. Lah iya. Sik oke mbok disuti ya, Pitik. Sore ya, Pak? Ungkalnya lucu banget lho. Ungkal. Enggak ya piye nggak ini? Iya, ungkal kayak ngemboke terus disemen. Oh iya semen. Apa iman ya? Jos malah gak mpolah. Malah gak ini malah ya. Ayo. Dicetakan gabok ngemper diangkat. Pinter iman lek Sudi ane. Enggak ini. Kan ragu yang ulangi lho. Loh ya ta? Jadi samiti kuwi. Ya intrane gak ya apa nggih kandang nggih pakan. Pakan kandang. Berarti yang pakan. Oh, kandang anu pakan pitik. Belum mak kayu-kayu ini sing digua ini pengindalannya ternyata kena gayaan udah. Kandang ya. Kan digua ini pengindalan kayak bekas apa? Buah. Buah, heeh. Mone bendotan mono kayak nggak dibakari wae. Juga weh. Sebenarnya alat juga lah. Heeh. Biarin berarti. Nggih kandang sebelah. Yo, dadek nih kayak weh. Tapi apa mau? Mbah, perlu nggo cagak. Nggo tenger. Oh, njaga kandang ini. Yo ora lah, semono gedene kok. Panggung. Lah kaya lho. Yo, yo Mami. Budi Suti ndi? Oh, mulai sore ya. Teko pitik cilik-cilik ngene iki tak tukune ngono. Mami pun duwe ya? Mbak Yu Mami pun duwe. Mami pun duwe aja. Lah ya angko sore wae nek. Ya. Ya, Pak. Ya. Kene ya longgar banget arep bau. Kangkung iki.
Hah? Kanggo mbok disuti. Lah kanggo ngono kuwi sing mari anu, sing iso subur. Masuk sih? Heeh, kan kanggo Lho jeruk nipis, jeruk nipis dadak tuku nemen nggo tombo. Harga njuk siji ae nggo tombo watuk. iya, iya. Heeh, enggak tak tuku. Tuku piro? 2.000. Pakele jeglok lah, Mak, seger pacul, Mak. Oh, digeloki, Pak. Iya. Lho, Pak. Digelok Iya, jikon, Pak. Lho. Juk pakel mudi. Pakele jeglok. Mateng. Urung. Iki jeglok anu Bangsa. anginan apa jeglok anu tuwek? Lah gue Apa jeglok anginan kok? Lah jeglok kanginan kok. Oh, lah coklek kok. Urung mateng. Ya. Ambune urung enek kok. Nek matengnya anu ya apa? Mambu ya, Pak? Kok dalan awake mambu? Ya iki pura enek sing mambu yang. Gue enek semambu. Kuwi tugel ya wete lho, wete tugel. Kena angin. Oh iya lah iki maklo ngalorno. Lah ya kena angin. Lah mana-mana ya Pak nek tugel ya. Ora jeblok mateng ora, kanginan. Buah pakel. Biasa nek wis jeblok. Nek sami anya lek sutian lho, durian barang apik lho. Heeh. Nanduri apa? Padahal nandur ning kono ya. Go salam. Aku ndek inge di anu wi ngono aku tukulan salam oke banget. Ndi. Nah, tukulan dijabut angkut tandur omah iso. Nah, makane kuwi. Mbok Desuti wi ngomong. Tukulan salam lho ngono Mbok Desuti kebon oke. Lho iki salam, Pak. Heeh. Salam po jambu, Pak. Salam kayaknya. Tukulane kaya ngopo, Pak salami, Pak? Lah gua iso garing nopo, Mak? Mbah. Iso ya. Mbah. Kok iso daun pring muda kok iso Apa garing? disiram anu? Oh, apa disemprot obat? Heeh ya. Dimatiin. Mbah. Iya ya iya, ora mungkin anu. Gundul iki nek tur digendong angkut. Turu nglinuk. Mantek ya nih. Turu ngerti gendong angkler. Arep Kan iya yut men digendong. Kalau paut oke banget Mbok Desuti. Aku tak peke wae ke. Salam ta. Ku wineh, heeh. Ya engko anembung no. Mumpung ya Mbok Desuti entuk di. Lah ya. Nek wong mulai sore. Ke sore kita mau main lagi ke sini, guys. Jalan-jalan lagi. Menelusuri perdesaan. Suasana di siang hari perdesaan sangat adem pemandangannya. Oh ini Lacen kok, Mbah. Oh ini Tegal. Mulai sore bahasanya kan iku awan wis mulai ngono ya. Ternyata sore. Teko sore ya. Mbah iban nandur kencur nggih. Ban nandur kencur to. Neng kebon kono ki cuman telung dapur ngono tak wehi. Glo di tandur ning kono, Mbah. Kencur. Tulan ngono kuwi ketak ngono kae tak ibu iki. Oh. Anu tak nah nang dalan kae. Urip pembahasan kono kene ya. Oh, urip yang iso urip ya. Angger meleh. Oh iya, lho. Kencur sekilo piro, Mbah? Oh, 1400. Lho lah, ya oke juga no. 10 kilo untuk 100. Lah ya. Oh, itu 30. Go. Gitu no. Metu kabeh kencure. Lho iki metu lho. Metu. Ada. Oh iya, anu nek banyu udan urip dhewe. Heeh. Nek banyu udan urip dhewe, Mbah. Nek banyu udan urip neh lho. Berarti anu kencur iku nek kena banyu urip dhewe neh berarti. Urip dhewe. Heeh. Diteplok ning ngono urip ya, Mbah. Ora bopeni ora di. Kencur berarti kudu kena banyu terus berarti. Lah kok ning ngisor sendang ngono urip babe malah.
Ngono kali nih lho. Jero ya Pak yo, Mbak yo. Lah kuwi iki anu kudune dibakar. Pring iki mending jenguk wae kuwi ya daripada kanggo kuwi. Dek Ya. ini kae. Hah? Kuwi nomor tuwek ya pring kuwi. Nen jeglokan kok kene nom. Enom. Brukan kae. Nah, mosok nem rambriut. Isut nae. Lho. Segede iki, Mak. Lewat ngendi kowe? Segede iki anu ya, Karepe, Mbah. dibakar. Iki ya barengane iki. Iki barengane iya iki. iya iya. Kuwi kan kena banyu. Nah sing iki kan sing tuwek-tuwek ini iki lho. Iki kena. Kowe iki gawon jikun, Pak. Iki. Gak kanggo Mbah Mi kok. Iki lho. Iki tuwek ya. Heeh, kowe. Ah, enggak ya, udah malah pas iki. Semono tok kuwi. Ya. Kok kerowak kuwi? Akhirnya ingin sama anu, lo endeng. 6 no. Lah iki loro iki. Arep ondo Mbah Mi dhewe ya. Pring kuwi kanggo ora, Lek? Endi Lek nare? Lek renek Mbah Mi. Pringmu ngarep iki kanggo ora iki? Iki loro iki. Kanggo. Oh. Lah ya sing kata nggih Kita ondo. kono digotongi gak lho iki. Oh, lah ya toh. Lah Apa ondo tak ngisi ngarepane lho mangklung kabeh. nanti ondo lho Oh, kono. dunane ora ya, Men. Dunane ora dhisik tak dunane dhisik. Dhisik masak babat iki. Duneni no. Ayo. Oh, wong ning Tegal Mbah Mi. Nek rong sore rong mulih kok. Lah ya Moli. lempenge padha argo ondo. Ayo, Nang jero ana. Kan mburi omah. moli bukan, Dek. Nek mbok lawang. Gak enak wong. Awas. Awas kan bapak kena anu. Buri Mbah Nar dijikuk. nang kalan-kalan kae batin nek telu iki. Oh, ini saya sitok iso tok e, Mbok. Nang kalan nek telu aduh. Iki pangkring kang dhuwur kuwi sekalian. Wong rong mulai bae Oh, melok Tegal, kerja. Dek. Demen kan tuku 100 untuk papat to dhisik. Ya entuk. Kandang ayam nih, guys. Lah. Wah, urung mangan kali asin we. Gong lagi tak dicolke no. Apaan, Mak? Oh, ngono. Moli. Ngubung wae urung dipakan iki. Wes. Nurune harga. Gini cokoti nyamuk ya, Bang. Tutupe gijingo. Adik. Anu tutupe adik kene. Krodonge kotak kuwi lho. Heeh. Malah melek adik. Gak bisa turu lah. Pada gendong melek malah. Lho wis nek setengah jam nek gendong aku. Gua langguyu. Tahan gue. Tahan. Eh.